Nggih, matur nuwun. Wah, seperti apa iki? Matur nuwun, Mbak Dari matur nuwun. Sampai ya nek kesalahan besok iso macara kok mung lawan. Elok temenanan. Enggak dipira ya ngene iki ya wis ora ditung kowe iki kabeh wis iso kecukupan. Nggih, matur nuwun. Sing matur nuwun Pak Juga. Tekan tasik kaya to monggo. Oh iya, enggak orang sing muntak awak dhewe monggo. Muntake nang ndi kowe iki? Ya, matur sampun. Iki pancen ya kena dienggo pakuladan yo terus yo ayo. Mbak Deni karo pendingane Mas Edi kena dienggo pakuladan. Kok iso ayo kok nyatane pendingane Mbak Deni iki asline saka tlatah Selo Harjo Kundang kaya ngono. Mergo aku yo wis tau dereke apa wis tau ditinggali nang ngene desane Mbak Deni kuwi. Ning nyatane kok iso tekan Kulon Progo. Mula ya pancen ya ibarate sarung jagung bot-bote nyaboti tresna. Mula bagian ben ngaturake buka bunang sarung jagung ndane sing bunang ning sak negeri